wong dianggep panutan sawomono. Dianggep panutan, dianggep wong luwih ngerti timbang awake dhewe. Banjur wong sing dianggep panutane utawa luwih ngerti, wong dianggep wong alim, tapi polahe ora bisa tidak bisa mencerminkan sifatnya Kanjeng Rasul. Lah banjur piye umate niki? Lah kaya gabah dene interi to. Mulane yen sliramu iku wis dititah urip, kudu bisa belajar ajar. Yen ora sanggup dadal bali yo ae. Kereng to. Lah ngono kok. Heeh, bali nyati. Dan bali sedang mulya ae. Ayo mulih sepi wae. Lontonge iku anu no.